Hai konco-konco, jenengku Ane. Soko kekace Purbalingga. Aku arep cerita. Daud lan Goliat. Ing naliko semana, bangsa Filistin maju perang meneh. Adep-adepan karo barisane bangsa Israel. Ono jeneng prajurit Filistin sing kucbur. kak pro suka jak suso jenenge kolyak macu ing peperangan tutukel wis 3 m dene angun-angunih makut to tembok lan krewocung angun wetu ba kang dituwalan ke kiri si Goliat maju dan bunga bungok kanti suruh. Hei, Andi, prajurit-prajurit Israel. Andi, maju sisi-sisi ngadepi aku. Menung iso ngalah aku, iso menang karu aku. Aku lansak wadil balaku, dati baturum. Goliat bunga bungok gumunggung, gumalunggung, suwini nganti petang Dino Sang Prabu Saul lan prajurit putu-putu tim lan geris. Nalika semana Daud matur. Prajurit Filistin ingkang asifat kesang meniku sinten kulawani ngadepi perang. Para prajurit Israel padhe gumuyu sajak ngecic karo si Daud. Sang Prabu Saul mireng terus ngendiko, "Sopo kowe? Kulo abdi paduku. Nami kuluh Daud. Ingkang badhe wani perang. Ojo, Nger, ojo. Kuwat ses bocah banget. Ojo. Kae kuliat wis coklatin perang songku bocah cilik. Kulo sampun biasa ngadepi singmu. Kulo sampun biasa ngadepi perang lancar dulu. tingkang badhe ngerjeng mendo-mendo kulo, dan saben-saben kustialah mesti mitulungi kulo. Midangat pengucapi Daud kaya mengkono mau, sang Prabu banjur ngolah ke Daud, maju ing peperangan. Iyongger Daud maju wo, kustialah mesti bakal mitulungi kui. Sang Prabu, maringi senjata lan pakaian perang sang prabu piyambak nangin, daud ora bisa nganggo apa sing diparingi sang prabu banjur dicopot lan dirucat maneh terus sang daud ndak tekan lan bandile lan adep-adepan karo sang goliat sang goliat pur daud terus mulu latah-latah angucap kanti anyenya mah Ha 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 ha, hei Israel, apu iki jaguanmu? Hei Daud, apu aku iki kewan? Kok kau metoke aku nganggote tekan maju umre Dagingmu mengkotak paka akemanu ing langit lan kewang langi ing daratan. Daud mangsuli dino iki, gue sekialah ngutus aku ngalah kekui goliat, gue mentok ke aku nganggote. dang tumbak lantame bali aku aku mengeti kowe atas asmane pangeran sing wis to erang-erang pedonge lombok mbake diobat-opit keng rangsang drought drought andu endo, endolan endu drought pucuk krikil banjir dipasang ana ing bandile ning rang go lihat mm. Koy angin Kerikil mau mesat Ngenai batu Eh goliat ban terbangat Goliat mungo Aaaaaa ah, Bum Ti goliat Ti banjir ana ing Ban tolong Daud banjir Melayu Nyedek Goliat Lan jubuk Pedang Banjir Nugel Kulune Goliat Israel menang perang Israel menang perang Husyono, husyono, binucio Allah. Amin.